Nah, nek sedekah mek penghasilannya 1 M, sedekah 10 juta, ya sik durung loman. Iku padha mbarek wong tunggal tambal ban, sedekah 2.000 mau. Persis. Soalnya Gusti Allah mboten ningali kuantitasnya, tapi kualitasnya. Jadi sedekah itu ditingali kualitasnya. Kuantitasnya ya tergantung tiyang sing sugih ketok akeh. Wong sing ningali ceritane sahabat Abu Bakar. Abu Bakar termasuk sugih. Niku nek sedekah niku mboten mikir. Jadi wonten acara wonten badhe perang. Terus kanjeng Nabi, iki wae perang iki urunan-urunan. Abu Bakar mboten mikir. Langsung harta kula sedaya langsung kula saya berikan. Katakanlah berapa ribu dinar. Dikruskan mungkin 72 M tapi tenate kula kepireng.